Apa ente kuwi oleh sekolah to maing Wang Sukono? Nggopo sekolah kuwi? Ente pengen golek ilmu, Mah. Golek ngelmu kaya kanca-kancane sing liyane kae lho, Mah. Ora gelem ning omah wae. Mengko yen papa ngerti, papa mesti nesu ing tai. Ya engko urusane papa mama wae no. Ente pengen banget lho, Mah. Wong ente wis karep, mosok ya ora dientoki to, Mah. Ya, Mah ya. Ya kuwi niat sing luhur. Mama seneng kowe duwe niat kaya mangkono. Ning pengen sekolah tenan. Kudu sing hati-hati ya ning kono. Iya, Mah. Dadi Mama wis ngentuki ente sekolah ing Wang Sukono. Mama yang kuyung nek ing taip duwe karep pengen sekolah. Ora apa-apa, Mama. Ente mangkat saiki. Ning kudu dikancani Mbak Eng ya. Iya, Aduh Mama ora tegel nek kowe mangkat dhewe. Sing matur papa mama wae yo Ya. ente wedi. Ora. Ente. Isin-isin ki wong tuwa kok iki. Gene kowe nganggo sandangan cara bocah lanang kaya ngono kuwi. Kowe iki bocah wadon. Iya, Pak, ente pengen sekolah ning Wang Sukono lho, Pak. Piye? Pengen sekolah ing Wang Sukono lho, Pak. Kowe arep sekolah. Iya, Pak. Kowe ngerti apa ora? Peranatan ing sekolahan kuwi. Sing entuk sekolah ki mung bocah lanang. Kowe iki bocah wadon. Ning ente yo pengen kaya kanca-kancane liyane lho, Pak. Cah wedok kuwi ora mung ning omah wae. Ora nggur masak wae. Kuwi jenenge kowe nerek angger-angger. Peranatan wis ditulis. Sing kena sekolah ki mung bocah lanang, ngerti ora? Kowe malah nek kono nganggo sandangan lanang barang ngene iki. Piye kuwi? Kuwi lho, Papa. Matur Papa. Pak. wae. Wong anake duwe karep sekolah mbok ya didini. Ngerti apa ora kene? Sepisan. Papan sekolahan kuwi nggone adoh banget. Ping pindhone peranatan iki mung bocah wadon sing entuk sekolah, bocah lanang sing entuk sekolah. Engtai ora mangkat dhewe, engtai dikancani Mbak Eng. Niat engtai kuwi luhur, Papa. Wah, kuwi ya bocah wadon, ngerti ora? Ning ente pengen banget Loh. lho, Pak. Anake duwe niat Sekolahan luhur kono. kok. Ora disengkuyung. Pengen banget. Ya, Pak, ya. Adreng kowe. Iya, ente pengen banget. Ben ente iki iso kaya kanca-kancane liyane kono lho, Pak. Ning tenanan kowe. Iya, ente ora macem-macem ning Ora kono. mung mbok dolanan. Ora, Pak. Ayo. Kalau tak gumi. Tenan. Jadi, Papa ngentokke ente sekolah. Ya waton kowe bisa tanggung jawab karo apa sing kok tindakake papa ngijini. Ngoten, Pak. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Sing hati-hati ya engtai. Iya, Mah. Yen ngono, ente mangkat saiki ya, Pak. Dijogo keselamatanmu, Iya. nggone papane adoh banget, ya. Iya, nyuwun Ojo nganti kawis story yen kowe ya, bocah Pak. wadon. Iya, tenan. Konangan. Iya, wis ya Mah nyuwun pangestune. Terus wis ya Pak, ente mangkat dhisik ya. Wis ya Mah. Ya. Wis ya. Hati. Pak, Apa? sing mesra karo bojone iki sing mesra. Kulino nek anake ora ana mesti neko-neko iki. Digendeng to ya bojone kok. Ayo. Lah kok ngene.
Aku ki gumun lho karo kowe. Gumun apa to kok sampe kuwi lho? Tak kandhani rene. Saben-saben bapak guru maringi piwulangan apa wae mesti kowe bisa nindakake. Pinter tenan e. Apa iya? Ning kene kuwi akeh sing luwih pinter saka ente lho kok. Sopo? Salah sijine kuwi ya kok sampe sing luwih pinter saka ente. Loh, ki apa to? Polanan dolanan Lho ya ora apa-apa. Wong kok sampe karo ente kuwi wis kaya sedulur. Ora apa-apa no jiwit-jiwitan. Iya, pancen bener. Nanging aku ya risi to wong lanang dolanan kok jiwit-jiwitan. Dadak risi barang ki ya ngopo? Ya wis ora apa-apa wis. Kesel iki ente wis sore. Dadi ente arep adus dhisik ya. Oh, yen ngono bareng wae. Ya aja. Kok Wis bareng andene. aku kuwi nek adus suwi. Kok sampe ning kene wae gentenan ente sik ya. Wis ya kok sampe ning kene sik lho. Aja nyusul-nyusul lho kok. Kowe lah, ing tai ngane-ngane. Wong lanang dolanang dadak dhewe-dhewe. Layak ing sakawit aku wis padha cugliya marang selagane ing tas sing kaya wanita. Lah kasunyatane deknen pancen wanita. Kok sampe wis seger tenan. Ayo gentenan saiki kok sampe sing adus. Wis seger lho kok banyune. Saiki genten kok sampe sing adus. Kusik. Lho ngopo to? Enek apa to kok wedi? Wis kowe ora usah selak, aku wis ngerti marang sejatimu. Kosek to, sabar. Selak piye? Ngerti apa to kok? Aku wis ngerti kowe kuwi sapa. Ngerti aku. Aku kuwi ya ente lho kok. Lho, iki ente lho kok. Lah sapa? Kusik. Ing tae sing asli kuwi dudu wong lanang to asine. Ananging kuwi asine wong wedok. Ya kok sampe pancen bener yen aku kuwi sejatine kuwi wanita. Dadi aku ngene iki ya awit pepenginku ngangkat derajate wanita kok. Ora ana apa-apa. Ora ana sebab liyane saka kuwi kok sampe. Pancen luhur bebudenmu. Ananging tumindakmu kang kaya mengkono kuwi iso agawe tumlawungi atiku. Lah nek banjur aku keblinger tresno marang sliramu kepiye? Lah yen aku bisa ngimbangi katresnane ka sampe banjur kepiye? Lho, ora sembrono lho ing tae. Lho iki tenan lho kok. Yen ing tae bisa ngimbangi katresnane kok sampe banjur kepiye? Sinawang ketan boseni marang mung teku seleman rekoso tak Waton aku bisa nyawang wong ayu lambe abang
Mati yo aku wis purun angger tresna kumbok tompo niwen wo ai niyo dosen wo ai niyo jivan wo dasing byoyen wo da ai byoyen yulang dai how all the sin niwen wo ai niu dosyen wo ai niu jivan yuling ding kuyi yuling dai byoyan yulyang dai biao tisen sing sing dai kewen yi jing da dong bo da sin sen san dai tuan sin Jawa san yao dao ruji niwen wo ai niyo dosyen wo ai niyo jivan ni shu shang yi shang ni shu kan yi kan ye liang dai biao Enteng. Ya, ngopo? Piye-piye? Enteng. kae lho Aku ning kene piye-piye? Piye? Jerat-jerit. Tak goleki kok. Woi. Piye po piye? Sik. Kok bengak-bengak? Kosek-kosek ngopo to? Apa kuwi? Iki ana layang. Kuwi layang kanggo sapa? Sing sok karo kae ke. Kosek to kanggo sapa? Kok sing Kanggo sok kowe kanggo to, Kowe Tai. to ya. Oh, kanggo Tai. aku. Ya. Ngomong ning kanggo aku. Heeh. Piye to? Terus Sing jenenge iki Yung Wing. Wang Wing. Alah, Wang Wing. Sing sok karo dolan ka lho. Ayo. Sayang saka pacarmu. Ora, kuwi kancaku kuwi. Plek. Kancaku plek. Oh, plek. Apa kok sik kanca plek ki apa? Kanca kentel. Oh, kanca kentel. Lah iya kanca kentel ngono Iya. kuwi. Piye? Wis kene gorene kok mbok waca kuwi ning mburi. Wis kene. Wis, ya tak langsungan ya. Wis ngono tok. Oh ya wis. Yuk. Suwun ya. Besok ya. Yuk, Suwun yuk. ya. Hati-hati. Ya. Wis aja rene-rene neh. Apa iki ya surate? Ing Tai. Sawise sliramu maca layang kuwi kok banjur sedih. Ana apa? Ya kok sampe ngene kok ing teh arep takon karo kok sampe apa katresnane kok sampe kuwi marang ing teh lur tulusing batin apa mung lamis wae to Kakang? Tresnane Kakan marang si Adi kuwi wis tresna tulusing batin ing Tai. Tenan Iya ing Tai. yen ngono yen tak
tak ibaratke ing teh kembang. Yen kue kembang, aku bakal dadi kombange. Dadi kombange. Iya. Yen kembang mau parane ana ngetan, banjur kombange ana ngendi kok? Yen kembange mlaku ngetan, kombange bakal melu ngetan. Bakal melu ngetan? Iya. Lah yen kembange ngulon, banjur kombange ana ngendi kok? Yen kembange ana ngulon, kombange bakal melu ngulon. Ning ngendi papan panggonane kembang, kombange bakal nututi ing tae. Dadi ning ndi wae parane kembang mau, si kombang bakal nututi. Iya ing tae. Yen ngono kok. Iki lho, mau aku entuk layang iki saka wong tuaku. Sing surasane aku dikon bali omah saiki kok sampe. Kok sik to? Kok dumadakan wong tuamu kon kowe bali ki ana wigati apa? Jane aku dhewe ki ya ora ngerti. Ora ngerti kon bali saiki ki ngopo ngono lho kok. Lah banjur katresnane awake dhewe meh kandhek tekan sakmene. Ngene ya kok sampe. Ning ngendi wae parane kembang mau, si kombang bakal nututi to kok. Iya ing tae. Nanging Wis ya kok. Ing teh ra iso suwi-suwi. Wis ing teh pamit ya kok. Wis ya kok sampe. Bisa temen gawe berontok sak solae milangoni jatmi kalu roh prasaja lelewamu amraati liringing prabawane semira pait madu trekal trekel yen mi dasar manis geget lati oh kyo ing tae pantes tatya catu krama biuh
Dasare wanita kang endah sulistiyeng warna. Pasuryane yen sinawang tinemune amung neng semake entai besok kapan aku kelakon bisa sesandingan kelawan seliramu. Putraku Ngger, Mama, iki mau lagi ngopo kok? Kowe kok guyang guyu dhewe, mesam-mesem dhewe. Iki lho Papa, sajake ana sing lagi dipikir. Lah, anak lanang kuwi nek wis saya dewasa, wis rumangsa mapan uripe, playune ning ndi meneh? Nek ora bakal nyenengi lawan jenise. Ha ning aku ya ora ngerti le, Dok. Cedhak-cedhak ya ora tau ngerti wong wedok ya ora tau ngerti. Didangu karo sapa? Rada isin sithik guyang-guyu dhewe. Aku mbiyen ngono ditari bapakku ya. Aku ya rada isin-isin ngono kuwi. Sapa? Lah wong sampeane malah nyedhaki aku terus ngono kok. Ha iki lumrah, ana sing dicedhaki ngungrum. Ha iki ora ana sing dicedhaki kok. Ini bantu cedhak rene. Cedhak rene karo mama karo papa. Matur sama mamahmu piye? Piye? Sapa wong wedok sing nembe mbok sir? iya. Aku nembe wae ngesir wanita kang tak kira mama lan papa wis krungu kondange. Sesilie Gyo Engtae putrane juragan Juwanwe kae lho, Pak. Aku nganti bingung. Ing atase aku ki panglima wis kulino mungsuh kelawan sak akeh para prajurit. Ning yen babakan siji iki nganti bingung anggonku mikir lho, Pak. Rasa bingung. Kabeh kuwi wis dikodratke nek priya ki jatuh katramane karo wanita. Dadi ki rasa bingung. Garek kowe wis mapan, wis nyambut gawe, derajatmu wis dhuwur. Nek mau ngarep golek wong wedok ora aku ki ya nate krungu lho, Papa. Ha iya. Sing jenenge Inte karo Juragan Sapa? Yong. Wong tuane jenenge Putrane juragan Juwanwe. Oh. Heeh. Iki aku tahu krungu lho, Pak. Sapa kuwi kira-kira, Pak? mamah kuwi sing lali. Iki biyen awake dhewe nate ketemu karo Sudagar Gedhi Juwanwe kuwi. Cilik-cilikane si Inte kuwi. Cah wedok sing dikucir loro kae. Oh. Ora kanca karo aku, papahe kuwi. Wong tuane Inte iki kancane papahmu. Lah, yen ngono tiwas kebeneran. Ateges Papa Liong lan Mama Niholan wis tau nguningani. Wis tau dhisik ya, mbok dicepetke wae. Dilamarke. Ora sah dilamar. Pancen antarane papa karo Sudagar Juwanwe wis serujuk. Sesuk nek anake wis padha dewasa dijodhokake. Lah, tiwas kebeneran yen kaya ngono. Majun wis dewasa lho, Papa. Lah, mula ben ora keliya kono Sudagar Gedhi kene Panglima Liong. Nah, dadi ora keliya bondone awake dhewe iki ora keliya. Kono ya anak siji tok. Anak siji. Iki ya siji tok. Aku beneran Le. Ora apa-apa. Iki malah wis ditentokake dinane mengko ketemune si temantenan. Lho, lah kok Papa ora ngendika karo Majun? Iki kejutan. Oh, alah. Perlune kowe ben kaget ngono lho. Layak to layak. Yen ngono kira-kira anggonku dauh besok kapan aku wis ora sronto lho, Papa. Lemu nikahan. Iya, Mama. Oh, lah terus piye? Enake. Wis aja khawatir, Mah. Kabeh wis ditata. Iki wis ana sing garap. Oh. Sesuk ketemune manten, dinane panten paragian. Aku karo Sudagar ki wis sarembuk. Mung ditentokake dina kowe dadi manten, dandan cara manten, mama papa ya dadi nganggo busana kebesaran nunggoni. Oh.
Ngono to. Dadi ora usah dadak repot-repot ya. Ora usah dadak repot-repot. Ora usah dadak ngabar-ngabari barang ngono. Wis kabeh wis ditata karo Sudagari. Iya. Iya, yen ngono aku dhisik tau prasopo lho, Pak. Piye? Aku yen dadi manten yen ora dirias karo mama aku ora gelem lho. Oh ngono. Iya. Iya, sesuk tak dandani. Iya, Mama. Sing bagus. Ya ta? Karo Intai iki ya wis ayu, mula len dandani ya cepet. Yen aku karo Engtai kuwi nembe krungu kondange, yen pinanggih durung tau, Wis Papa. kowe ora bakal kuciwa. Ning lak bayanganmu kan wis Lho, ketok to. senadyan amung citrane wae wis bisa gawe gigrek ing atiku. Lah iki jodoh. Dani kok wis Sudagar gede, sugih, anake mung siji. Wedoke ayu sisan ya to. Heeh. Wis ora sak kesuwen. Ya. Ayo kowe dandan manten, tak irit karo Karo Papa. papa Iya. karo nggawa gawan bareng to. Ayo Iya, aku disiap-siapke. nyendikani dawuh Ya. Ayo, Papa, Mama. ayo, Pak. Ndang blonjo ya, Pak ya. Ya. Aku tak blonjo sik, Pak. Papa. Ngapa to kok bingung ngono? Piye, Papa? Ngene, Ma. Mama kan ngerti dhewe. Yen aku wis nampa lamarane seorang panglima, ngono. Monggo Intai iki isih ana pamulangan. Jur piye yen nganti Intai ora bali? Ning Papa wis kirim layang to? Pancen Papa wis kirim layang lewat Mbak Eng. Ning nyatane nganti dina iki Intai durung tekan omah. Yen nganti telat Intai tekan omah kepiye coba? Isen aku mah. Ya ditunggu sik wae to, Pak. Pak, Muga-muga dina iki Intai bali tekan omah. ning Engtai iki ditari dhisik. Oh piye? Gelem nikah karo apa? Laksamana Mahcun. Heeh. Putrane Panglima Ora sah ditari. Lho ditari. Purbawasesa ki ana papa. Gelem ora gelem Intai kudu gelem nikah karo seorang panglima. Ngono? Iya. Wis pokoke ngene. Dina yen iki ora teko dina iki disusul. Intai kudu bali tekan omah dina iki. Wis mangsa bodho. Yen ora nanti teko. Ya, Papa. Ma, Pak, Intai mulai. Pak, Ah, kan lho anake Bali kan lho. Wah, aku kangen lho, Ma. Iya. eh Ih, Bali to. Piye-piye? Pak slamet to. Ya slamet lho wong. Ya ki saiki nganti Intai pangling aku karo kowe. Lumrah iki wong lanang bagi dandananmu iki lho. wis patut ora ngerti nek iki Intai to, Pak. Apa? Bingung. Kok sik to, Pak? Iki kok Intai dikon mulih bali omah iki enek apa to Mas sajane iki? Ini Intai. Enek apa to, Pak? Senajan durung rampung anggonmu sinau ing pamulangan, ning sengaja kowe tak kon bali. Mergo iki ana wigati. Ngono. Dadi sadurunge kowe sekolah ana ing pamulangan bojo kono, papah kuwi nampa lamaran. Wis ana gumathok antarane papah karo calon mertuamu. Kowe dina iki iso ora iso gelem ora gelem kudu dadi nganten. Ora gelem, Intai ora gelem lho, Pak. Intai kuwi ora tresno. Urung tau ketemu. Ora gelem Intai arep bali meneh karo sekolah. mlaku ora apa-apa Engtai. Sekolah Intai durung bar, Ma. Ning Papa karo Mama wis bacut nampa lamaran iki. Ning Intai ora seneng. Intai, papa mbiyen wis sarujuk yen kowe sekolah. Papa wis nuruti kekarepamu. Saya ganti, kowe nuruti papa karo mama. Kowe kudu gelem daup. Anut karo Papa to.
Papa wong bebojoan kuwi kudu tresno. Tresno kuwi bisa tukul sajroning kuwi jejodohan. Bab tresno kuwi jalaran saka kulino. Yen wis sambendina kepethuk, kowe bakal tresno. Yo ning ente ora kudu manut karo papa mama. Ora. Kowe kudu manut papa. Iso ora iso, gelem ora gelem dina iki kowe kudu dadi manten. Ngono, ibune. Mah. Ditandani. Manut karo papa. Wis, manut. Sik yo, Pak. Sandangane sing apik. Aja ngisin-ngisini. Kelakon aku dadi besane seorang panglima. Salone aku saya sugih. Kula nuwun. Kula nuwun. Sopo kowe? Kula niyon sampe tuan. Sampai. Inggih. Saka ngendi? Kula saking Desa Mbucu. Desa Wucu. Inggih. Oh, kowe bocah desa. Terus karepmu Kula badhe ketemu kalian ing Thai tuan. kowe arep ketemu ing teh. Kok sik kowe arep ketemu ing teh. Njur sambung rapete apa kowe karo ing teh? Kula niki pacangane pun ing Thai tuan. Kowe pacangan ing teh? Inggih tuan. Parap. Hei, ngerti ra? Sampai. Kowe ora kena mbacut karo ing teh. Ing teh dina iki wis tak jodohake karo seorang Laksamana, putrane Panglima. Ngerti ora? Ora kaya kowe iki bocah desa. Sampai kowe minggat. Bali. Mboten, kula badhe ketemu kalian ing Thai tuan. Wis tak kandhani apa ora? Kita halus lho. Mboten, kula badhe ajeng ketemu kalian ing Kowe Thai. nekat arep ketemu ing teh. Cah, ajaran cah. Mboten tuan. Ayo.
banget menika kala wau. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nyatanipun anak kula dipahargya ngantos manten meriahipun. Kula ingkang karoban seganten madu, Jenderal. Nanging pesen kula. Nggih. Lare kula wonten mriki menika menawi wonten kekiranganipun dipun paringi tuladha ingkang sae. Ngaten nggih. Tuan. Sampun mboten ing kirang. Nah malah kula niku mongkok sanget. Anak kula namung anak saudagar ing angsal seorang laksamana. Waduh. Mongkok kula. Nggih sami mawon wong niku wong betek-beteke kula palih panjenengan niku wis seduluran wis raket. Nah, niku ngaten, Jenderal. Sampun diwanjinipun Andrawina. Monggo, kula dherekaken Kembul Bujana Andrawina. Oh iya. Ayo, Mak. Iya. Sik kene sik wae, Dik ya. Injih, monggo. Wes kelakon gumbira rasane atiku. Ing atase aku wes bisa sesandingan kelawan Gyo Engtae. Engtae aku bisa sesandingan kelawan sliramu kuwi senenge tanpa upama lho. Lagiane wong manis ki jebul kaya ngene iki to. Engtae kok sajake sliramu iku sedih ana apa to Engtae? Yen kowe duweni pangunek-unek tumrap pun Kakang, walakakno wae. Dimen pun Kakang ki ngerti apa karepe si Adi. Ora mung merengat-merengut wae lho. Macun, apa kowe tresno tenan karo aku? Yen si Adi ora percaya marang tresnanipun Kakang, si Adi kena mbengkah dadanipun Kakang. Isine tanana liya ya mung cuk Engtae. Yen Macun tresno tenan karo aku, yen aku njaluk panyuwun, apa kowe bisa mujudake? Apa panyuwunmu? Kowe njaluk Mas Pices Rajabrana? Sandangan Kang Sarwaretna? Utawa apa? Aku bisa mujuti lamun si Adi ora njaluk tumuruning lintang lan rembulan. Pun Kakang saguh minangkani Yayi. Ora Macun sing tak jaluk ora kuwi kabeh. Lah banjur apa? Aku mung pengen tilik bungpaene kancaku. Rikala mbiyen aku sekolah ing Wangsu, aku duwe kanca. Apa oleh Macun? Lah wong mung arep tilik bongpe wae kok rewangi merengut lho. Yen mung arep tilik bongpe wae, pun Kakang dhewe saguh ngeterake. Ana ngendi papane? Bungpaene kuwi ana Gunung Tang'an. Ana Gunung Tang'an? Iya ana Gunung Tang'an kae lho. Iya. Pun Kakang bisa nglarapake sira ana bungpaene kancamu. Ning
Miturut pangandikaning para sepuh, manten anyar kuwi yen durung jangkep selapan dina ora prayoga yen lunga saka omah. Mula disranti sawetara mengko jangkeping selapan dina tak terake ana Gunung Tangan. Yen ngono Macun ora tresno tenan karo aku. Elu, lah kok sira banjur matur aku kaya pengen ngono? iki saiki. Ora dadak ngenteni engko-sik ngono. Yen Macun ora gelem ngeterke ya wis aku mangkat dhewe lho. Lho, ya ora kaya mengkono kuwi to. Ya yen si Adi adreng TKT pun Kakang saguh ngeterake. Ora susah sesuk-sesuk dina iki uga bakal ndak terake ana Gunung Tangan. Yen ngono matur nuwun ya Macun. Iya. Ayo budal saiki.
Thank